Wonten ing Al-Qur'an dingendikake nek kita panjenengan saya nyebutake asmane Kanjeng Nabi aja nyok jangkar. Niki nggih namung ulama sing saged nyampaikan berita ngoten niku. Para ulama nerangake isine Al-Qur'an. Wonten ing Al-Qur'an dingendikake surat An-Nur ayat 23. La taj'alu du'aan. La taj'alu aja ndadekake sira doa ar-rasuli pengundang-undang maring rasul bainakum ing dalem sak golonganmu kadungai ba'dikum kaya dene anggonmu ngundang anggonmu nyebut ba'don ing kancamu. Nah niki nek kita panjenengan sedaya niku tek nyebut asmane Kanjeng Nabi ampun ngantos awake dhewe niku nyebut asmane langsung nyebut Muhammad. Nggih, niki nek teng hukum teng Al-Qur'an niku nek muni la nyegah niki hukumnya dadi haram nek ditafsiri. Dadi aja sekali-kali kowe nyebut jenenge Nabi Muhammad kanthi nyebut langsung Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, biasanya senyok terlaku ngoten niku, biasanya berlaku ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah mugi-mugi panjenengan paring rahmat datang Muhammad. Niki mboten entuk nek teng Al-Qur'an. Aja nganti kowe nyebut maring rasulmu, maring nabimu kanthi nyebut jenenge. Nah niki nek kita mboten dalami Al-Qur'an mesti namung nyebut jenenge. Wonten sing jaman sakniki nggih, tiang-tiang niku saya ngajari nek nyebut jenenge Nabi Muhammad cukup nganggo lafal Muhammad wae. Rasa nganggo Sayyidina. Wonten mboten niku? Wonten sebagian tiang ustad sing marai dateng umate nek nyebut Kanjeng Nabi ora sah nganggo Sayyidina. Dikandhake kuwi barang bid'ah. Terus mboten? Nggih. Niku sayaktose niki bertentangan kalian dawuh Al-Qur'an. Niki wau ayat ingkang sampun kula aturaken. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum kadu'a ba'dikum ba'da. Aja nganti kowe iki padha nyebut jenenge Kanjeng Nabi kanthi mung nyebut jenenge tok, jenenge Muhammad. Aja nganti kuwi kaya kowe nyebut maring kancamu dhewe. Niki larangan wonten Al-Qur'an. Mila para alim fuqaha, para alim ulama, para kiai ngajari dumateng kita panjenengan sedaya nek nyebut asmane Kanjeng Nabi nganggo Sayyidina. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad contone niku. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala Sayyidina Muhammadin. Nah niku contone nganggo Sayyidina niki menghormati ya. Kita panjenengan sedaya nek sowan Pak Lurah wae nyebut panjenengan pun Bapak Lurah. Ora nyebut jenenge wae jeneng Lurahe Paidi dumateng panjenenganipun Paidi mboten bakal nyebut ngoten. Niku mun karo lurah nggih. Panjenenganipun Bapak Lurah, Bapak Paidi biasane ngoten. Nah niki suatu kehormatan, menghormati. Neng niki Kanjeng Nabi nek disebutke ngoten Gus panti sampun dituturke para ulama mendi kan maos Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ampun meng Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Niki pun dieleke saking ayat Al-Qur'an surat An-Nur ayat 23. Ora entuk nyebut jenenge Kanjeng Nabi ming langsung jenenge Allahumma sholli ala Muhammad, langsung jenenge Muhammad. Para ulama, para kiai marai utawa mimpin datang kita supados nyebut nganggo kata Sayyidina.
Kasta Sayyidina niku artine bendoro kita. Bendoro niku ora kudu disembah, gitu. Kita nek sowan nang kraton niku teng kraton nggih wonten sebutan bendoro Kanjeng Gusti. Walaupun disebut Kanjeng Gusti, niku nek teng kraton nggih boten disembah kaya nyembahe kita datang Gusti Allah, gitu. Ora ana nglakoni salat, sujud rukuk, ora ana. Sujud karo ratune ora ana, gitu. Nek ndungkluk niku nandake menghormati, ya. Ndungkluk ngajeni. Nek wong sing ora ngajeni ndengangak, gitu. Awake dhewe nek ndengangak karo wong tuwa ndengangak terus ora gelem ngajeni, niku bakal kualat. Nek tiyang sepuh riyen ngendikake, wong tuwa kok ora ngajeni, niku bakal malati. Soalnya napa? Wong tuwa niku dongane kathah mandine, bangane sing enom-enom dibandingke bangane sing enom-enom. Bila mekaten nek awake dhewe maca selawat nyebut asmane Kanjeng Nabi, aja jangkar. Kali karo lurah karo camat wae nyebut Pak Camat, ora nyebut jenenge langsung. Apa meneh karo Kanjeng Nabi, gitu. Karo Kanjeng Nabi aja sekali-kali nyebut jenenge langsung Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidina niku artinya bendoro kula, Gusti kita. Nek nyebutin ngoten niku ora jeneng kuwi nyembah karo Muhammad mboten, ning ngajeni. Kanjeng Nabi niku perlu diajeni. Karo lurahe ro camate wae awake ngajeni, ro bupatine ngajeni, nyebuti Pak Bupati. Kok karo Kanjeng Nabi ora ngajeni. Niku ora jenenge wong kualik mudele gitu. Wis ro lurahe ro anu nyebuti Pak Lurah, Pak Camat, Pak Bupati. Kok nek ro Kanjeng Nabi malah jangkar. Niku ora manut tuntunane Al-Qur'an, ya. Niki dasare kula Al-Qur'an nggih. Jenengan saged mbuktekaken. Saged buka nek ora percaya buka surat An-Nur ayat 63. Ora entuk wong nyebut Kanjeng Nabi langsung jenenge Muhammad tok. Niki wonten Al-Qur'an. Ana ustaz sing ngandhake kuwi barang bid'ah ora sah percaya. Dasare wis kuat, dasare Al-Qur'an. Mila mekaten niki saking kawula mekaten kemawon. Wabile wonten kalepatan ingkang kawula matur kula nyuwunaken pangapunten lan mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken sonten punika saged dipun gondeli, dipun tepengi kanthi sak kenceng-kencengipun.